apa yo? Ayo tansah muja muji syukur alhamdulillah ana ngasaning Gusti Kang Maha Agung. Mugi kasugengan kaharjan, katentreman, kamulyan, kesehatan, mugi tumanduka dumateng para pepundhen, para pinisepuh, para alim ulama, ugi para sutresna budaya luhur ingkang tansah ing ngurmatan ya nduk iya iya kanthi gumreng tekad manunggaling cipta rasa budi karsa bisa tepung runtuk golong pikir gembleng pengangen-angen lunggah tekad padha kang snedya ya nduk iya iya kabeh mau karana tetep ing kuasane dak kang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa. Mula manungsa kudu pratites tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paraning dumati kanggo gayuh urip kang utama ya nduk iya iya diniki hajat niyate pujanipun nggih menika ing kagungan kersa nduk iya Bapak Lasmin Ibu Parmi sekeluarga nduk inggih menika jemukaken ingkang putra ngono inggih menika Nak Dewi Tri Rahayu pikantuk Mas Galih Hindra Pratama ngono alhamdulillah pira amin wau sampun kajemukaken nduk kanthi lancar lancak ugi wilujeng ing sambikala amin amin ya rabbal alamin yo yo mula nduk dene awake dhewe tansah ndonga mugi-mugi sedaya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun ridhoi dening Gusti Kang Maha Agung iya ya mang dados keluarga ingkang kebak nikmatul iman, nikmatul Islam, lan nikmatul sehat. Allahumma amin. Mula pamuji awake dhewe keluarga agung. Pintenipun nggih menika Bapak Lasmin Ibu Parmi keluarga sedaya nduk. Tebih saking syukur sakit, tebih saking panggoda pangrencana. Sumingkir semilak sekabehing trimala nirmala nirbaya nirwikara. Nir sengsara nir coba nir bencana. Allahumma amin amin pak alamin. Moga dadi keluarga ingkang bagatun toy batun warobun gobun ya nduk ya ya iya mboten kata lempen pangabekti kula kunjuk dumateng menika Bapak Kepala Desa ing desa Sedarat kene nduk iya menika Bapak Sugeng Setyoso ya ugi sedaya perangkatipun mboten kata lempen pangabekti kunjuk dumateng menika Bapak kami tuwa ing prengguk mriki nduk nggih menika Bapak Posoirin ngono Mas jan kok piyayine blabyak semanak wah iya jan blater aruan wah pokoke komplit nduk iya alhamdulillah matur nuwun ugi mboten ngatangupen pangabekti kula kunjuk dumateng menika Bapak RT kene Bapak Katenu ki Katenun iya almatur kuing panuwun ugi mboten kata lumpen sore wis ditemoni sedulur nduk sedulur lanang nggih menika Pak Rimun nduk oh tanggono sing biyen tau wayangan ya mah matur kuing panuwun ugi sedaya pinanggih rahayu cinta ing sambikala amin amin ya rabbal alamin pokoknya ndongake berkah barokah rezeki tambah kabeh ya nduk iya nduk ayo iki ditepungake para waranggana dikenalake iya iki mengko cukup pangane dada ya nduk mergo para pamirsa yo durung tepung kabeh para waranggana kok wah jan kok iso hayu kaya ngono nyunyur kabeh yo kaya ngono marai melek mripat nduk iya kula aturaken dumateng nggih menika Mbak Hani Kusuma saking Tulungagung
Pundi yang pun alhamdulillah. Ya. Jos. Ya. Elok tenan. Putri Tulungagung. Ugi nggih menika Mbak Niken Saraswati saking Kota Blitar. Yuk, irungin dulu, irungin. Ya. Ugi nggih menika Mbak Utari saking Jambon Ponorogo. Alhamdulillah. Para putrane Ponorogo ya kuwi. Ya. Ugi Mbak Inar saking Kota Tiwul Wonogiri. Alhamdulillah. Kaya Tiwul tenan. Ya. Mbak Vine Sila saking Kota Ponorogo. Alhamdulillah. Bisa bujang kabeh iki pokoke bujang sak eneng-eneng iki. Iki pokoke dagangan kabeh tuh. Ya layak sating celorot. Mbak Mutiara saking Badikan Ponorogo. Alhamdulillah. Biyen cilik saiki wis gedhe. Ya. Ugi Mbak Panti saking Jogja. Iya, ya. Patok bangkreng ya. Begogok ya. Wis diunyer kaya ngopo kaya wis kuwi. Yo patok bangkreng begogok ngono kuwi. Kok dikopi asik kaya ngopo iki. Lah kira-kira napa pengen salin napa pripun? Ngono wae kok wis. Kok lewat ta. Ono wis ana piye napa sakyo katentu kowe iki jimatku selawase urip. Biyen kita apa saiki kita apa? Yang biyen dhewe wayu Mas aku. Saiki kok tambah ayu iki Mas. Bisa iki kok tambah ngono ora kurang. Sopo ngarane kurang? Ora eneng kok. Batine sapa sing roh ngono? Masane batine ya kuwi. Enek ya kuwi ora enek ya. Apa mau golek ya? Oh, enggak gawe. Jan Karangmojo iki jan kok wis. Apa? Mas Ahmad. Rumpu iki wae. Rumpu ana kayune mlebes. Ya. Coba. Yuk. Ya, ditancake. Tan dhewe ra dikenal nih. Oh. Spesial kok. Sangan kok. Ya kapas. Oke, niki tuan rumah nyuwun pari gambyong. Setuju? Setuju. Nah, coba gambyongnya dulu. Nah. Terus